Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan ta'immatan bidawami mulkillahi eling wong urip bakale mati ojo bungah maring dunya mulya mukti durung ilmu wong ibadah ingkang ngerti murid ngamal wiwit urip tumeka mati wajib pasrah wong ngandel maring pangeran serta nderek marang nabi kang pungkasan rukune Islam iku limang perkara ingkang dingin ngucapaken syahadat loro kaping pindho manjing wektu kudu salat kaping telu lamun sugih awe zakat kaping papat puasa wulan Ramadan kaping limo munggah kaji lamun kuwasa Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'immatan bidawami mulkillah